Masuk. Iki guys enek perahu apa iki? Sekar. Apa wacanen? Sekar merah. Sekar apa to wacane? Lemur, sekar, menur, manur. Oleh ora iki? Wah, lah enek banyune ini koyo gak difungsikan ngono iki kan. Gak berfungsi wis tugel nganune. Yo. Yo. Jal rono sik. Lah iki, ndang linggo aku no, Bu. Ndang linggo. Masa iki kena? Kok parah ngono tapi. Ndak masuk jan. Enak tapi lah. Ayun-ayun ini enak terus. Enggak. Enak ayunan. Nyapa to ayunan yo ngono kuwi mbok aja meneng ae. Lho iki enak apa iki? Iki ge apa iki, Bu? Kita akan mengeksplorasi Pantai Gerajakan. Enak apa ae? Apa iki sumur tibakno. Kayak sumur. Apakah benar itu sumur? Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, sumur. Sumur tidak berfungsi kan. Enak banyune, enak ding banyune tapi akhirnya ditimba. Wow. Enak. Masuk. Eksplorasi. Ini restoran. Ki paling bukae bengi perkiraan kuwi. Wis nek kiri mau kayak kiri ning kono nek kiri. Yo to wong nganu. Kape cuy. Oh nyapa Bu yo ngono kuwi yo. Kape dipakno. Rene yo bah. Tik barang yang gini gini. Wah, enak. Berapa lama sampah terurai? Ayo. Oke. Dan kalau wacana nih Bu.